sing biyen-biyene ora ana banjur ana ing mengkone bakal ora ana meneh kenapun kaki nyibaratake ana wadah ana isi kudu ana tutup rehne jeneng sira anggone ndapuk duta musikake kesaguane Duryudana iku wis rambah kaping pindho gagar wigar tanpa karya mula kudu ndapuk duta kang pungkasan pinangka duta pengawakaning Pandhawa ingkang kudu mungkasi karya miturut panemunipun kaki Kadang Sentana ingkang pantes pinercaya pinangka duta pungkasan duta pengawakaning Pandhawa lumarap ana ing negara Ngastina nanjihake nyidhekake kekarepane Duryudana ya mung wayah Prabu Bathara Kresna mula wayah Prabu Bathara Kresna pun kaki pundhut jeneng sira Sumadya pinangka dutane kadang-kadangmu Pandhawa pinangka duta pengawakaning Pandhawa duta pungkasan kang ngrampungi gawe sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah Dwarawati mugi ingkang agung pamengkunipun Kanjeng Eyang dawuh timbalanipun Kanjeng Eyang ingkang wayah Dwarawati selak ugi boten nanging sagah dereng kantenan leganing manah kula keparenga ingkang wayah Dwarawati badhe sarembag kaliyan Yayi Prabu Puntadewa mboten nama ingkang wayah Dwarawati mboten pitados dumateng pangandikanipun Kanjeng Eyang Prabu Maswapati nanging supados terang termaca panampinipun ingkang wayah Dwarawati mapan nalika semanten ingkang nampi pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Puntadewa ya iku mula pancen prayoga nggih nuwun samangke Yayi Prabu Puntadewa keparenga ingkang raka badhe miterang nyuwun priksa kados pundi larah-larahipun mula bukanipun negari dalem Indraprastha sak jajanipun saged karegem dening Yayi Prabu Duryudana inggih kan Koko Prabu lelampan 13 warsa ingkang kepengker ingkang rayi Angrajangi Koko Prabu Duryudana miwah Pra Kadang Kurawa sami kasukan main dadu nanging ingkang rayi sakadang kawon anggenipun sami kasukan main dadu satemah negari Indraprastha sak jajanipun miwah pejah gesangipun ingkang rayi sakadang menika dados kukupanipun Koko Prabu Duryudana nalika semanten miturut pangendikanipun Pra Pepundhen Ngastina supados Pra Kadang Pandhawa menika menawi dipun sikara utawi dipun perjaya sampun ngantos ludiranipun blabar wonten ing negari Ngastina satemah awit saking pemanggihipun Pra Pepundhen Pra Kadang Pandhawa kedah nindakaken paukuman dados tiyang bucalan kula sakadang dipun dawuhi dening Koko Prabu Duryudana supados gesang wonten ing wana kamiyaka kalih welas warsa kalajengaken gesang ngamur kawula setunggal warsa menawi sadangunipun ingkang rayi sakadang gesang ngamur kawula setunggal warsa mboten dipun mangertosi telik upayaning Kurawa ateges cara tiyang utang sampun undhak Koko Prabu Duryudana kepareng badhe ngunduraken negari Indraprastha sak jajanipun miwah negari Ngastina sigar semangka ingkang nalika semanten boten dipun katutaken nalika kasukan main dadu lajeng antawisipun Pandhawa kaliyan Kurawa sami nandha tapak astani nawala perjanji ingkang rayi pinangka wakil Kadang Pandhawa Koko Prabu Duryudana pinangka wakil Kadang Kurawa menapa sakmenika nawala perjanji ingkang sami dipun tapak astani taksih inggih taksih sakmenika kaasta dening Kanjeng Eyang Maswapati kuntap kota maning nata mangejo aji wimbane Sri Kresna sutyaning jagat
tata Dwarawati karana minuni sari mratani sak buwana triwi kramanira lir sagunung pitung gunung terang terwaca penampinipun ingkang wayah Dwarawati Kanjeng Eyang kepareng namala prajanji badhe kula suwun ngampil perlunipun ing samangkih saged kinarya ing wayah Dwarawati paugeran anggenipun rembagan kaliyan Yayi Prabu Duryudana yen to mangkono enggal tampanana nggih Yayi Prabu Puntadewa saderengipun ingkang Rakapara Dwarawati bidhal badhe paring weling menapa inggih Koko Prabu bilih samangkih Koko Prabu sampun pinanggih kaliyan pepunden kula Koko Prabu Duryudana keparenga pangabektinipun ingkang rayi sakadang kacaosna dumateng Koko Prabu Duryudana inggih kaping kalihipun sedaya kalepatanipun ingkang rayi Pandhawa mugi kasuwana pangaksama wonten ngersanipun Koko Prabu Duryudana inggih kaping tiganipun Koko Prabu saderengipun Koko Prabu Bathara Kresna musikaken kesaganipun Koko Prabu Duryudana ngunduraken negari Ngendraprastha sakjajanipun miwah negari Ngastina sigar semangka mugi kaaturna panuwunipun ingkang rayi sakadang ingkang rayi boten badhe nyuwun wangsul negari Ngendraprastha sakjajanipun miwah negari Ngastina nanging waton Koko Prabu Duryudana kepareng minangkani panuwun kula menapa ingkang dados panuwunipun Yayi Prabu kepareng Koko Prabu Duryudana ing samangkih menggalihaken kamulyaning kawula ing negari Ngastina miwah Ngendraprastha keparenga Koko Prabu Duryudana sakadang angicali anggenipun kagungan watak adigang adigung adiguna menawi Koko Prabu ing samangkih saged andandosi karisaaning negari Ngendraprastha miwah negari Ngastina ingkang rayi boten badhe nyuwun wangsul negari Ngendraprastha miwah negari Ngastina sigar semangka nanging kinarya tetenger ingkang rayi cekap badhe nyuwun wewengkon negari Ngastina tlatahipun sami kalian gangsal pedusunan namung menika ingkang dados pitungkasipun Yayi Prabu Puntadewa inggih Dimas Werkudara bakal weling apa marang pun Kakang yen mengko wis bisa pinanggih marang Duryudana kakangku biswa negara Ngendraprastha lan Ngastina sigar semangka direbut kanthi becik nanging kalamun beguguk ngutawatun gajah gelar tanpa serati Duryudana kakangku ngukui lan ora gelem minangkani kang dadi pamundhute mbarep kakangku Purba lan Wasesa tak pasrahake marang Kresna jiniteng kakangku Dimas Arjuna bakal weling apa inggih menawi samangkih sampun pinanggih kalian Koko Prabu Duryudana mugi kaaturna sembah pangabekti kula Koko Prabu Dimas kembar bakal weling apa kula menawi samangkih Koko Prabu sampun pinanggih kalian Koko Prabu Duryudana kaaturna sembah pangabekti kula semanten ugi kula Koko Prabu kaaturna sembah pangabekti kula Kanjeng Eyang kula sing wigatos daya-daya ingkang wayah Dwarawati saged enggal pinanggih kalian Yayi Prabu Duryudana kepareng madal pasilan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Eyang ingkang pranyipta ngati-ati nggih Kresna
putu-putuku Pandhawa bareng wayah Prabu Bathara Kresna saguh kinarya duta pungkasan ingkang mrantasi gawe. Arya Seta wonten paring adhawuh bawane wigatining pisowanan kalungguhan iki wis paripurna. Mangsa Budawa budaling Prakadang Sentana kang marasowan ing samengko metuwa njaba. Dawuhna Kadang Sentana prajurit ing negara Wirata kapiranga dadi rong mregada. Ingkang saperangan ingkang supaya rumeksa kawidadaning kedaton utawa kraton Wirata, ingkang saperangan dawana ingkang supaya nguntapake lagu jantrane wayah Prabu Bathara Kresna senadyan amung tekan tepis piring negara Wirata. Terang terwaca dawuh timbalan dalam Kanjeng Rama Diwaji kepareng madal pasilan nyuwun pamit ingkang prayitna ngati-ati. Putu-putuku Pandhawa ayo nggir becik sira kabeh pun kaki kanthi manjing ana ing sanggar pelanggatan manungku puja brata manekung marang dewa kang karya jagat muga-muga ampak-ampak ingkang sinandhang marang wayah-wayahku Pandhawa bisa enggal kabirat. Bathara Kresna anggone dadi duta pungkasan bisa merantasi karya. Inggih monggo kula dherekaken Kanjeng Hyang. To Wustiti Purna Sabdanira Narendra Wirata Sri Maharaja Sang Baginda Prabu Maspawati ngranggone sabda Pandhita Ratu sabdaraning pangucap Pandhita temen Ratu yekti gedhe panguwasane nadyan pangandikaning Ratu lan Brahmana tan ana bedane. Kalamun Narendra medhar sabda seklimah marata tiyang saknegari kalamun Brahmana ngunandika tan kena wolawali pindhanipun Yayah Tirta Kresna tumibeng ndrancang datan kena lumebek. Lahing riku karsa kundur yang ngedaton dia medhak saking dampar kencana nyaut gamparan gading kahyapaken Sangya Prasrimpi biyada nyang ploro-loro ingkang ngampil upacaraning Narendra banyak dalang sawunggaling warda walika laring manyura kang sarwarta ilang sipating Narendra Wirata kaya dene Sang Hyang Adipati Ngejawantah. Daira Sri Narapati kayapaken Sangya Prasrimpi kang samya ngampil upacara
Mus kundur ngedaton Narendra ing Wirata Sri Maharaja Sang Bagindo Prabu Maswapati. Yanira kundur ngedaton lembian merak kasimpir lengkeh-lengkeh lir sardula lupa riyak gajah manguling. Satindak kendel sajangkah mangu yayah taksaka kepidak petitik meracenani kalamun sungkawa telenging driya. Kondurira ingkang sinuwun Narendra ing Wirata kahayapaken Sanggiya Prasrimpi biyada miyang ploro-loro ingkang ngampil upacaraning Narendra. Banyak dalang sawunggaling warda walika lar dadak laring manyura kang sarwarta uda kawis kawan lajur sisih. Kalamun Cinandra warnanira Prabiyada persasat kurang candra turah warna. Ana ingkang rompya-rompya sesinome, ana ingkang sajari miring tapake, ana ingkang gandang luruh pasemone. Saweneh ana ingkang ketol-ketol poconge, ana ingkang mandul-mandul payudarane. Rikating carita ingkang sinuwun Wirata jumangkah wonten ing kamandungan tan kersa kendel wonten ing Sri Penganti tan kersa kendel. Kendel sawetawis wonten sak ngajenging gapura dana pratapa. Apa to iku araning gapura dana pratapa yaiku gapuraning kraton Wirata. Sepira ta genging gapura udakawis sakwukir Mahameru inggilnya ngungkuli pucang kalawan tirisan. Hadeg-hadeg wesi balitung tlundhakake bang jejubinan. Gapuraning kraton negari Wirata sinebat dana pratapa awit danane yen kelangkan kawula jalu lan wanita tapane lamun kodanan lan kepanasan. Pintuning gapura sinung gedhah seta kang tanpa rasa cinurek pawungan jalu lan wanita. Awit saking pinternya ingkang gambar tan mantra-mantra iku gambar corekaning manungsa ilang sipating gambar kaya dene gambar kapan jalman sukma. Kalamun mengo kangkori kaya bidang posapasian, kalamun minep kangkori kaya penganten pinanggihaken. Pipi-pipining gapura sinung reca gupala lan gupali. Gupala reca lanang, gupali reca wadon pinindo raseksa raseksi. Ingkang kinarya awak-awakan saking Prunggusari binrengosan kawat rinambutan pamur. Netra kumala ilat mas jingga untusiung jata menur karna jinara terus ing grana den ingoni bremara miwah bremari tegese kumbang lanang lan wadon. Kalamun pinuju sentek mengo minep kangkori binarung swaraning kumbang gereng-gereng kaya dene yaksa nubruk mamangsanira gabrus nyukata gewel. Siraping gapura Prunggusari puncaknya sinung sesotya manik maniara sapuh jenggi genya. Kalamun kasunarane Wang Pratangga pati-pating glebyar pating pancurat kaya dene surya kembar madaratan. Awik pakirtyanira sak sela-selaning pepedhetan kinarya margi sajuru-juru. Sinebaran wedi malela nila pekoja nila cendani lan sesotya. Kalamun pinuju kesampar-parkan ceti pating glebyar pating pancurat kaya dene lintang silih sasana. Gantanging carita Prabu Maswapati Gyandhatulaya manjing wonten ing panthi busana. Kepareng nyarekaken busana keprabon ngrasuk busana kapandhitan lumebet ing sanggar planggatan ya sanggar pamelengan karsanira Prabu Maswapati arsa ngrambut jantur. Bahni pawaka si ing geni Gunadahana Nalohagni utawaka Puyika latu ninga trining rana kaya lena bahni pawaka bahni tegese geni pandhi pawaka geni kang metu saka pucuking gunung
si ing geni guna dahana si ing geni-geni kang metu saka usi ing ati guna geni gaman kapinteran dahana geni kang asale tanpa sangkan Nala Hagni Hutawaka Nala Hagni geni kang metu saka Prabawa panasing ati Hutawaka tegese geni panggangan Puyika latu uninga Puyika latu geni sesaji uninga geni pepadang ya sinebut geni obor Trining Rana kaya lena Trining Rana geni paprangan kaya lena tegese geni blubukan Raos sengkel penggalih Nyanata Wirata Sri Maharaja Sri Bagindo Maswapati kaya dene den oseaken bilih gumelaring jagat raya pinurba dening Gusti kang karya jagat pramila gancanging carita Prabu Maswapati sinareng sampun mangagem busana kabrahman sigra lumebet ing sanggar pelanggatan arsa manungku puja brata manungku marang dewane sesaji mawarta-warna murus anjrah wonten ing sanggar pelanggatan sigra ngobong dupa menyang seta uda kawis saendasing limanabuh dupa dupi katumangaken wonten ing Hagni bel makantar-kantar urupe kukusira semunduling antariksa sumarambah kayanganing para dewa sigra Prabu Maswapati ingkang kadherekaken para wayahnya Pandhawa mapan semedi angeningaken cipta sedakep saluku tunggal nutupi baban wiwaranawa mangrih kridaning Durgama nglataken laksitaning hiswa catur warna kang biningkas mung sajuga kang sinidikara banta sing tekat nata wirata ingkang sinengkuyung dening para kadang Pandhawa plak mati ngadeg lidah kapadalaken mungguing palenggana rasul unjal napas tanupus manitis cis grana husika hangiru bajra hirawana tan kacarita ingkang lagi mangsah smedi gantiya kang kocapa panenggih Raden Arya Seta ingkang nganti Regya Patih Nirbita mijil saking tratak rambat medhak ing siti bentar ngawi sanggya prakadang Sentana Wirata pating bleber pating blunung panyayang mina katempuh jala samya maraseba obra kang busananira pindha panjrahing kang puspita kang pinangka tindhing prawira tuhu ambek sudira
rumahap Sangya Prawadya Bala kang wus sumekta ngayahi karyaning praja. Nuwun samangke Kang Mas Haryatara ingkang rayi Utara Baji Wijang nungsung pawarta wonten ngersanipun Kang Mas Haryaseta bawanipun ingkang rayi randhat anggenipun sowan marak wonten ngersa dalem Kanjeng Rama Diwaji. Kang Mas Seta senadyan ingkang rayi Wratsangka ugi badhe wijang nungsung pawarta. Pakaryan menapa ingkang kedah kula kalian Kang Mas Utara Sangkul kula aturi enggal maringaken dawuh. Kadangipun Kakang Dimas Utara apa dene Wiratsangka inggih wonten paring dawuh Kang Mas ingkang dirembuk ana ing pisuwanan mau ngarep putu-putumu Pandhawa nedya mbacutake anggone bakal musikake kesaguhane Duryudana anggone bakal mbalekake negara Ngendraprastha sak jajane apa dene negara Ngastina sigar semangka. Rikalungguhan iki ingkang pinercaya pinangka duta pengawakaning Pandhawa duta pungkasan wayah Prabu Bathara Kresna. Mula kang saka iku wanter dawuh timbalane Kanjeng Rama Diwaji prajurit Wirata kalungguhan iki kapirang dadi rong pirangan ingkang sak pirangan supaya rumeksa kawidadaning kraton lan negara Wirata ingkang sak pirangan ngontapake kang dadi laku jantrane duta agung kang pungkasan pengawakaning Pandhawa inggih terang teroco dawuh timbalanipun Kang Mas Haryaseta kepareng ingkang rayi ngetapaken para kadang Sentara Minah Prawadya Bala Wirata mangsa Gundura Yayi.
elinga solah jatmika murih seming sasama manungsa sami ewan suksma madya luwih buwana langgeng mengko kadangipun Kakang Dimas Tyagi nuwun wonten paring adhawuh Koko Prabu ora nyono lan ora ngira kalamun pun Kakang lumarap ana ngersane Kanjeng Eyang Prabu Maswapati bakal nampa jejiban ingkang ora enteng sanggane nanging yekti abot sanggane lan angel garapane liripun kados pundi Koko Prabu saged paring pangendika ingkang kados ngaten iki dina pun Kakang pinercaya marang kadang-kadangmu Pandhawa kang supaya dadi duta pungkasan duta pengawakaning Pandhawa duta kang bisa ngrampungi gawe nyidikke nanjihke kang dadi kesaguane Yayi Prabu Duryudana anggone bakal ngundurake wewenanging Pandhawa ing ngatasing negara Mendraprastha sak jajane apa dene negara Ngastina sesigar semangka inggih ora ana liya meneh kejaba amung Dimas Setyaki ingkang pantes dadi kantinipun Kakang inggih nanging apa sekirane Dimas Setyaki saguh lamun samengko Yayi Setyaki pun Kakang dapuk pinangka kusiring rata Jaladara kula sagah menika mangke Koko Prabu Bathara Kresna badhe lumarap wonten ing negari Ngastina Wahana Rata Jaladara ingkang rayi Gerbaruci ingkang pinangka kusiripun mengkono Dimas Setyaki kula sagah yen sira saguh dadi kusiring rata apa sira wis mangerti kewajibaning kusir mangertos antarane nacah rending kaping pindho guyang jaran kaping telu ngejeri dedak macaki kuda menika ingkang dados kewajibaning kusir kuwi bener kewajibaning kusir nanging tumrap kusir ingkang padatane kanggo ngupaya buga Dimas Setyaki kalungguhan iki dudu kusir sembaranging kusir nanging kusir senopati utawa duta agung saka Wirata kewajibanipun menapa menawi kusiring kereta duta agung saking Wirata Dimas Setyaki lamun jeneng sira wis dadi kusir ing samengko kalamun sira wis nyekel kendalining kuda padha karo nyekel kendalining lelakon kula kok dereng mudeng kersanipun Koko Prabu menika kados pundi tak baleni sepisan meneh kalamun jeneng sira iki mengko apa saguh pinangka dadi kusiring rata ingkang dadi titianipun Kakang padha karo Dimas Setyaki kuwi wis ngregem utawa nyekel kendalining lelakon inggih sawangen kuda ingkang narik kereta Jaladara kuwi lek ana papat ulese werna-werna ana ingkang putih abang ireng lan kuning inggih kalamun mengko rata wis mlumaku sawangen lan gatekna kendalining kuda endi ingkang kenceng lamun kendalining kuda ingkang kenceng kuwi kuda ingkang pules putih iki mengko perang Baratayuda gagar wigar ora dumadi awit anane lega mungsuh trima inggih tegese Yayi Prabu Duryudana nglenggana mengko bakal diparingake panuwune Pandhawa wewengkon negara Mendraprastha sak jajane lan negara Ngastina sigar semangka inggih menawi samangke kuda ingkang manteng kendalinipun kuda ingkang ules cemeng yen kendalining kuda ingkang ireng ingkang kenceng iku mertandani rembug iki mengko peteng utawa bureng bundel ora bakal ana rembug kang gumathok inggih
kuda ingkang kuning. Kalamun kendalining kuda ingkang kenceng kuning, rembug iki mengko anane seneng. Neng Wirata rembuge seneng, neng Ngastina seneng, nanging rembuge nglambyar ora ana rembug ingkang gumathok. Nanging menawi samangke ingkang manteng kendalining kuda ingkang ules abrit, pesthekna. Lamun kendalining kuda ingkang manteng kuwi kendalining kuda ingkang ules abang. Perang Baratayuda Jaya binangkun jangkaning dewa ora bakal diselaki meneh. Kepareng kula badhe nyuwun priksa. Perang Baratayuda menika menapa? Kula durung mangerti, blas dereng mangertos. Mengkene Dimas Yaki. Ana ing jaman utawa tengah-tengahing jaman Kaliyaga, miturut pengendikaning para winasis, kuwi bakal dumadi perang patang perangan. Perang-perangan kang sepisan kang sinebut perang Pamokswa. Kaping pindho perang Guntarayana. Kaping telu perang Gojali-Suta, genep kaping pate perang Baratayuda Jaya binangun. Perang Pamokswa menika menapa? Perang Pamokswa peperangan antarane paman Prabu Pandhu ingkang linawan rikala semana karo Narendra Pringgondani Prabu Tremboko. Senadyan perange amung bebasan sak gebyaring tatit, nanging ana ratu ingkang gugur ning palagan. Lajeng perang Guntarayana. Perang Guntarayana iku saka tembung gugur mungsuh wiyana. Perang guguring tumindak angkara Budi Candala ingkang gumolong anggolong mapan ana anggane Prabu Nirwata Kawaca. Ingkang wiyana Dimas Arjuna kang nalika semana mbangunake teteki ana ing Gunung Nindrakila peparape Begawan Ciptaning Mintaraga inggih. Lajeng perang Gojali-Suta. Perang Gojali-Suta iku peperangan antarane Bapa lan Suta ingkang kinarya jalaran Prunanmu Samba ngewat Mustikawati ya Haknyanawati saengga pun kakang tega marang anak Prunanmu Stijabama Narakasura inggih. Lajeng perang Baratayuda Jaya binangun. Perang Baratayuda Jaya binangun kuwi perange darah Barata. Perang suci. Lamun samengko dumadi perang Baratayuda iku sayekti dudu perang rebut negara utawa rebutan panguwasa lan dudu rebutan warisaning negara Ngastina, nanging iku perang suci. Lire sinebut perang suci awit para satriya ambek utama merangi satriya kang darbe watak angkara Budi Candala. Menawi mekaten ingkang rayi sampun terang terwaca menapa ingkang dados pangandikanipun Kaka Prabu Bathara Kresna. Monggo daya-daya saged enggal dumunung wonten ing negari Ngastina Wahanarata. Ayo enggal disumektake punang rata Jaladara. Kresna sinayeng manggelung pamuleting cakra kumitiraning asta tutiti sing Wisnu Bathara punika warnanira ingkang aglah wonten ing madyane ngalun-alun negari Wirata. Kreta titianirana Tandawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang winastan kreta Kyai Jaladara. Nadyan iku kreta nanging sayekti dadi salamaking kreta awit ingkang kepareng yasa kreta Jaladara dudu manungsa sawantah nanging para dewa ing kayangan kadosta Empu Rama, Empu Permadi, Empu Sengkali miwah Empu Dedali ingkang mangka anggenipun mandhe punang kreta wonten ing Megamalang. Pramila datanmu kalamun kreta Jaladara gedhe perbawane.
Piranti ingkang kagem praboting rata kang saking wesi ora mung sembaranging wesi nanging milih rajaning wesi turta kang mawa pamor kayata wesi Karangkijang, wesi Balitung, wesi Mangangkang, wesi Pulo Serani. Rata ginatra pagedhungan awak-awak angreta dumadi saking wesi Karangkijang. Pancatan wesi Mangangkang den kelam Sloka Menur pir kang kinarya wesi Janur. Indene wesi Pulo Serani, adeke wesi Balitung, siraping rata sisiing Mina Jaladri. Mustikaning rata den paringi manik mustika sapuh jenggi genyo. Wuwungan kreta catur den trapi larmunga tegesipun wuwungan papat kaparingan pepetan singa ingkang darbe suwiwi. Pok ing jangga larmunga kinethok pinaringan pir pramila kalamun rata lumampah ketingal manggut-manggut. Rodaning rata catur roda ingkang sisih kanan wingking kang kinarya kayu cendana murni kalamun lumampah nggondo amrik arum mangambar-ambar. Dene roda ingkang kering wingking ingkang kinarya kayu garu rasa mala. Daya kasyate kayu garu rasa mala ngambah papan angker gawat keliwat werit wingit tawa tawar tan kena walat. Roda ngajeng kang sisih kering kang kinarya kayu galih kelor. Dasare kayune tuwa madhet serate cetha durenge. Daya kasyate lamun kinarya magut ing paperangan rata jaran sak kang nitih tan tedas tapak paluning pandhe sisaning gurindha. Roda ngajeng kang sisih kanan kang kinarya kayu lotrok. Daya kasyate kena kanggo tulung wong bayen repot. Kreta Jaladara tinarik kuda catur ingkang werni-werni ulese. Ana kang ules putih, abang, ireng lan kuning. Kuda ingkang ules putih asale saking jagat wetan. Ingaran Kyai Dama Sakti paringanira Bathara Mahadewa. Daya panguwasane kreta saged mabur tanpa lar. Ana udan datan kodanan, ana panas datan kepanasen, ngungkuli lemah angker kayu aeng tan kena walat ngayomi kuda ingkang tiga. Kuda kang ules abang nama Kyai Brapuspa paringanira Bathara Sambu asale saka jagat kidul. Daya kasektene lamun kinarya nelasak samudra latu tan tegas ing wisaning geni ngayomi kuda ingkang tiga. Kuda ingkang ules kuning asale saka jagat kulon. Kang ules kuning asale jagat kulon paringanira Bathara Sambu. Daya kasyate kalamun nacap ing telenging samudra datan teles sak depa midre. Dene kuda ingkang ules cemeng asale saking jagat ler paringanira Sang Hyang Bathara Wisnu winastan Kyai Sugirwa. Daya kasyate kalamun ambles ing bumi kaya dene lumampah ing padharatan ngayomi ingkang tiga. Kusir wis mapan wonten panggonane dasar kusir muda tumaruna ingkang mangka bangkit mangreh lampahing kuda. Sigra nyepeng kendali miwah sambuk. Sambuk den obat abitaken kaya barabir. Kalamun sambuk mlengkung kaya teja. Kenopok gantanganing kuda. Kuda sekawan sigra mengkorok wulune, mringis untune, mlirik mripate, mlendung wetenge. Del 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 gayuh ngakoso ing hima himantaka.
Prabu sumusup ing Hima Himantaka Kreta Jaladara titianira sinuwun Prabu Bathara Kresna duta pungkasan pengawakaning Pandhawa. Gancanging carita Kreta Jaladara wis dumunung wonten ing madya gantang. Madya tengah gantang dhuwur kalamun katraju saking ngandhap manginggil datan sisip sarikma pinara sasra. Kacarita Prabu Bathara Kresna mulat wonten sakjawining kreta wonten tejaning dewa. Pramila Prabu Bathara Kresna sigra dawuh dumateng Sang Kusir nenggih kadangya taruna Raden Harya Setyaki supados angendhekaken punang kreta wonten ing Mega Malang. Sigra Prabu Bathara Kresna mijil saking punang kreta Jaladara amrepeki dewa catur ingkang anggedewan wonten ing madyaning Dirgantara. Dening utamaning nata Berbudi bawalek sono liring berbudi mangkono agung deniro paring dono ganjar saben dina liring kang berbudi mangkono netepi pangandikan dira ngaturaken sungkema bekti mugi konjuk wonten pepadanipun Ewang Pukulun Kaneka Putra. Lha tala tiyahok rekincong warudaya. Ulun Tri
trima ngger Kaki Prabu Kresna jeneng kita pasang pambage utawa caos pangabekti marang ulun astuti ulun tampanana sanget ing pamundi kula Kanjeng Hyang Kanjeng Hyang Bathara Kanwa Kanjeng Hyang Bathara Janaka miwah Kanjeng Hyang Bathara Rama Parasu ingkang wayah Dwarawati ngaturaken sungkem pangabekti iya wis ulun trima nggih Kaki Prabu Bathara Kresna ulun trima nggih Kaki Prabu Bathara Kresna wah wis ulun trima Bathara Kresna sembah pangabektimu nuwun keparenga ingkang wayah badhe nyuwun priksa pukulun mengko wigati ingkang kados pundi pukulun Bathara Narada nganti pepunden kula dewa telu-teluning atunggal merpeki anggenipun ingkang wayah Dwarawati Wahanarata wonten ing Dirgantara nggih Kaki Prabu Kresna kula pukulun yekti anggon ulun merpeki jeneng kita ngemban dawuh timbalane Adi Bathara Guru ingkang supaya dewa papat iki nekseni anggon kita padha pirembugan karo wayah kenakyan Duryudana nanging jeneng kita aja nganti keladuk ati kejeron penampa yekti ulun lan para dewa iki amung dapur nekseni dadi iki mengko ulun kalawan para dewa telu iki mung bakal nekseni anggon kita rembugan karo wayah Prabu Duryudana ulun ora bakal ngejokke ora bakal ngajani utawa ora bakal ngojok-ojoki dadi mung gumantung apa ingkang dadi lenging cipta kita menawi penganten pukulun kula ngaturaken sanget ginging panuwun dening Sang Hyang Pukulun Bathara Kanika Putra miwah para pepunden para dewa sanesipun kepareng ngayomi laku jantananipun ingkang wayah Dwarawati menggahing samangkih anggenipun ewang pukulun badhe tindak wonten ing negari Ngastina badhe dedewan menapa badhe sareng dumateng ingkang wayah Dwarawati prayogane ulun karo dewa telu iki bakal nunut laku manjing dadi sajuga ana ing kreta Jaladara menawi panten pukulun pasang yogya ing samangkih monggo age-age lumebet wonten ing telenging kreta Jaladara tumuli ingkang wayah Dwarawati pinangka kusiripun dimastyaki pinangka kena ing rata ayo ngger daya-daya enggal bisa prapteng ing negara Ngastina ngger Kresna
Panemon